marang sliramu ora bisa kalekake esuk guyune tansah sumandhing saben dinane rokok memang. Oh, tak kira nek nyawer lho, Mas. Biasane saka penari terus nyanyi. Heeh. Nek tukang kendang sih. Ayo. Ayo Kak ya. Kayak kencung ki ya penari sih. Terus nyanyi. Sejarahnya. Nah, sejarah. Oke. Survei sudah membuktikan.
Tarik yo. Yo. Iya. Yo ya. Ya dibantu ya. Iyo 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 iyo. Huh? Ya. Sekali lagi. Yuk. Yuk dibantu. Gendong mas. Adit. Yo.